ganjel tau, ganjel tau, ganjel. Ayo bet golek lanangan ben iso digenyane malam mingguan ben ben iso cok ganjel tok ganjel ge jamu no lah ada Kak Seto tuh, ada Kak Seto tuh mbak aku lo safe when she she tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nang darah wanca exhibition. Senre, senre. Lembak, hai. Halo. Duh. Lampu merah suwi bet. Ora lah, iki metu-metu. Mbak lihat apa, Mbak? Kok delok apa kok babai? Aduh, Mbaknya, Mbak arep delok koser. Delok koser. Delok koser. Kosere sapa? Koset muwi. Ganjel cok ganjel cok ganjel ganjel toh ganjelen toh ngono ganjelen toh ganjelen toh gus ganjel gus ganjel gus toh toh brut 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 Ah, jalan ke sana enggak? Kita ndelok iki lho poser lho nang ngono iki lho. Posere wong Indonesia. Enek enek pameran panganan. Terus memperkenalkan budaya Indonesia. Panas. Sik nang Indonesia Hong Kong Indonesia Big Hong Kong apa iki pokoknya begitu dah pokoknya oke okay, pameran hari ini 3 hari di Hong Kong wis nang Hong Kong 3 hari mulai dari hari Jumat Sabtu Minggu Mbak nyapa to Mbak aja nyawang aku isin to ayo tahu tuh. Tok ganjel, tok ganjel. Ayo ge njoget, njoget. Ayo. Pokoke nganu ngono kuwi ndasku munyer. Iki mengenalkan budaya Indonesia ke nang Hong Kong intine iki kayak gitu. Wis sore bareng ta? Enak 3 hari dari sini. Lah yo, kita harus mencicipi makanan yo ora ketang SS apa ngono yo. Es cendol banget. Mana? Cendol dawet, cendol dawet. Apa pandan leaf? Kita itu harus kepo dan menginceng-inceng. Panas semua, nggak apa-apa deh. Kilo. Iki nang pinggirane kota Hong Kong iki ya. Cincau, ora cincai ya, cincau. Ini apa masakan pandan leaf? Makan makanan-makanan dan minuman khas Indonesia Raya Merdeka. No, sing sampai ta. Masalah Mbak E. Kae lho padha mangane nang ngono kuwi. Mangane glosor. Yuk. Ayo. Kita. Capek. Iki bakul apa? Dharma wanita nih. Dharma wanita de kampung. Ini daster, no? Daster. Mau aku. Wes ya aku mesti cerita kan. Ya, pengen iki koyo beras. Ini shawl kayak gini.
Yo. Pokoknya koyo expo lah nang Indonesia yo, expo cuma iki mengenalkan makanan makanan khas Indonesia dan budaya Indonesia ke Hong Kong. Kopi. Lah ada Kak Seto. Tuh ada Kak Seto tuh. Ah! Mbak aku loh. Sini. Mbak Elsa. Aku yang mau makan sampai tiba. Ojo to. Ada Kak Seto. Tuh loh ada nyoteng Kak Seto. Semen juga Kak Seto. Wes kula enek Kak Seto. Lah iki jajan iki. Enggak ah. Kae apa kae? Delok apa kae? Belum buka. Ayo mau. Aku enggak serantan lah enak mlaku nunuk koyo keong iki. Ada sing ngendi iki? Gelang acane nehi ora iku nganu sik iku aku arep ndelok gelang dulu guys yo.